Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Arhan. Halo Arhan. Arhan mau pakai barungan? Oh ya. Ada Mas Iqbal, ada Mas Rama, ada Mas Abdul, ada Mas Hanif, dan ada Mas Riko. Mas Riko memakai barungan, Mas Hanif memakai barungan, Mas Abdul memakai barungan, terus Mas Rama memakai barungan, Mas Arhan, halo Mas Arhan memakai barungan, Oyen, dan Mas Iqbal memakai barungan. Yo dipakai. Wes Iqbal wes. Ayo. Gue bawa apa Rehan? Wih Arhan. Keserimpet ora rewing ora. Wih, iso. Tak. Ampun kudu dumateng para pirsa, kejawi saking para paraga ampun lumebet gatel. Ngerti. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun. Iya. Nggih Rabi. Wes, kesel. Oh wes, ya wes duduk. Ayo Mas Abdul. Gini siapa imu? Ayo duduk yo Mas Abdul. Ya saiki Mas Rama. Ayo Le. Lah kowe nek uga ini lah iki gak KKN kowe.
Ya duduk ya Mas Rama. Ya saiki Mas Henip. Aku nemu lagu api, Mas. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi kutha raja. Sumingkira saka sak tengahing alas glagah wati. Ayo. Ya duduk ya. Ya saiki Mas Riko. Ih, Mas Riko. Ngombe. Cokot genti. Ya duduk ya Mas Riko.